ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing elek iku budaya cocok lagune gendinge aja dipleroki mulane dadi wong urip iki aja kulino mleroki wong liya mundhak kira jane wih bejane awake jarak rebet nyanyi sik lapa tak jarak aku kering guri aku iya nah kali-kali ben nyanyi nyanyi jujune aku iso cara gak iso tak kon ngeleh. Lah wong iki lagu mbiyen nek ra iso lho Pak. Lah mulane suwunane Mas Agus iki suwunane Mas Agus padha karo jumbuh lagune karo Mbak Puji. Aja dipleroki, aja kulino mleroki. Tegese iki aja kulino lirik-lirik karo wong liyan. Contone umpamane tanggane iki tuku barang apa wae iya iku berarti rezekine dheweke nggone nyambut gawe entuk barokah ngersaning Gustine ora entuk nglirik ra entuk meri ya ora entuk nglirik ana nglirik ya entuk ning nek nglirik mbatin ning aja gawe sirik tegese nglirik memacu awake dhewe kapan boyo aku iso tuku kaya si A si B kapan boyo aku iso tuku duwe omah kaya panjenengane Mas Agus dadi nglirik sing becik oh iya dadi nglirik sing becik nek umpama duwe cita-cita dibatin ben supaya iso ya Pak ya. Lho iya. Wah nek aku cita-citaku siji Pak. Apa? Mergawe rina wengi ngene iki kaya aku arep tak klumpukno. Ki aku arep buka usaha Pak aku Pak. Nah aku wis bar aku ndek iki sasi wingi wis tak klumpukno. Alhamdulillah wis tak nggo tuku tanah. Alhamdulillah. Ora nyono ora ngira. Iya. Dadi kowe wingi tuku tanah, Pak. Wis tuku tanah. Pirang hektar, Pak? Dagelan tuku tanah hektar-hektaran yo kecil lah. Pirang meter musuh pirang meter iki, Pak. Alah wong hektarane kecil apa neh meteran. Ya kewacil lah wong dagelan mulai sasi pira kae main mulai sasi 3 nganti seprene kok sing sasi ki urung tak jaluk kok. Lah iya jare tuku tanah. Iya wis tak tukokno tanah kabeh trimo hektar-hektaran meteran yo kewecil wong dagelan bayarane paling akeh kok piye. Lah iya nek hektaran ora meteran ora. Iya. Balem tuku tanah iki pira? 2 tembor. Loh. Pira, Pak? 2 tembor. Sik lah tuku tanah 2 tembor. Iya, mutrae tanggo nandur kembang. Dadi kowe tuku tanah iki mang mung 2 tembor. Lah masan apa hektar-hektaran meh nggo apa? Sini-sini wong. Tewas aku seneng tak kira toh tuku tanah iki hektar-hektaran. Hektar-hektaran iku oleh ndeleh ning endi bingungi wong. Omah ora tau dinggoni kok. Mulane go Pak, mulane. Nek kepengin tuku tanah hektar-hektaran, iki aja mung dagel tok kudu duwe usaha. Nek aku iki lho rencanaku arep buka usaha mesti laris. Kowe nek gelem melu aku engko lak penak. Kejaba kowe ndagel untuk sampingan untuk duit akeh kowe. Sopo? Lho, kantong lak suwale to, Pak?
wong iki lak akale. Saiki awak dhewe lak dagelan. Dagelan ki gaweane apa angger dina? Rias to, Pak. Iya. Lah aku ki duwe rencana arep buka usaha rias nganten. Penak nek nganti buka rias nganten Terus wong wis kenal Mas Rokim, kenal Sendor. Nek umpama anake arep dadi nganten ora usah adoh-adoh golek tukang rias nganten. Wis iso ngubungi awak dhewe. tukang rias nganten iku nek wayah-wayah ana wong dadi nganten. Lah nek terus wayah kaya sura terus bakdo mulut-mulut rejeb ngene iku sing ameh gawe sapa? Terus wayah apitan. Lho ora apa-apa, Pak. Saiki ngenteni wayahe, mesti dadi nganten ki wayah-wayah. Nek wayahe mesti rame. Lah nek wayahe ngenteni wayahe gak bosok padi-padine. Lho carane wong saiki zaman modern kok bosok lah apa? Pangan rayap. Ora mungkin. Oga iku. Lah nek kepengin ora dipangan rayap carane tukune bahan saka apa jenenge anti rayap aluminium Ya nyawisi wong golek rosok. lho. Kok nyawisi golek rosok piye to? Lah, Ya diwenehi panggonan dhewe sing kepenak. Lah ketok mumbruk dunusi sitok-sitok nderentek. Ah kowe iki nek dijak usaha modelmu ngono. Aku percaya nek usahaku ki bakale jaya. Ah, nah. Sapa ngerti dulur-dulur kene, kalau Mas Rokim Sanjaya saiki duwe rias nganten, ayo do panjer rias ngantene Mas Rokim, lho ora bejo aku. Kowe nek gelem tak dadekno sopirku, Pak. Apa? Sopir. Sopir bayarane piro? Ya paling tidak ya 300.000 teko 400.000. Alah. 300.000 tekan ndi cong. Nggo tuku sandal meliye gantuk. Ono piye sandal kok meli? Iki lho sing juwapite apik kuileng-kuileng iku ndak sandal merek meli. Iku jenenge ora meli ya, Pak. Lah apa? Iku jenenge meli kok iso. Lah wong aku tenan sopir yo ora ngarah tutuk tekan gone no, barang tak ceblokno ning kali. Preyah nek aku usaha kok rias nganten. Ora ngono lho, ketoke kowe kok ora setuju to Pak nek aku duwe usaha kepenak. Kowe nek rias nganten iki mesti ana apa lerene. Golek usaha sing gak ana lerene. Usaha apa? Bakul sate. Alah Pak kowe iki arep dodolan sate. Lho iya. Iya nek sate nempayu, Pak lah nek ra payu. Pangan dhewe. Aduh. Lah kowe lak bangkrut terusan. Bangkrut urusan guri sing penting wetenge rak wareg. Lah timbang rias nganten gak payu, ame mbok pakak napa mbok pangan. Ora masuk ya yu ya. Usaha kok bakulan sate. Anak wis mas. Usaha ya tetep penak rias nganten. Nek bakul sate ora mandang musim. Apa ae kenek dienggo dodolan umpamane gek nek ketoprak gak mremo, dodol ning gone prapatan, ning pertelon, ning pasar ijeh kenek. Lah nek rias nganten ana praine. Ora masuk. Tur meneh wong dodolan sate iki wis akeh saingane. Ning dinggon wis dodolan sate. Penak iki ya rias nganten. Yo padha ae rias nganten yo akeh nek bakul sate rezeki kan Gusti Allah Subhanahu wa taala walillahil ham. Sing ngedum Bakso kena tangting-tangting ae. Yantoi. Lah nek ancen kowe ora ndukung aku ora masalah. Lah terus Jajal dibuktekno laris endi rias nganteni Mas Rokim karo satene Sendor. Usaha kok dodol sate. walah sate kambing Mister Sergio Ecuador. Ora payu. Sate ra enak. Ora payu angger wong kletek mara ning nggon aku tak kei sak sunduk. Bangkrut kowe. Bangkrut. Penak iki ya rias nganten. Lah nek kowe ora setuju ora masalah. Berarti kowe moh tak jak buka usaha rias nganten. Moh ya wis, aku tak promosi karo dulur-dulur kene mumpung ketemu karo dulur-dulur kletek. Lah nyawa. Bapak Ibu sugeng dalu kula teng mriki badhe promosi. Sakmenika kula nggadahi rias nganten naminipun rias nganten Mas Rokim Sanjaya. Mbok bilih jenengan nggadahi putra putri ingkang dereng nggadahi gawean. Monggo menawi kersa kula aturi sowan teng rias ngantene Mas Rokim Sanjaya
Teng mriku putra-putri panjenengan badhe kula warai cara caranipun rias nganten. Rias nganten menika gampil. Saderengipun nganten wedok dipun riasi kedah dipun jamasi didusi. Sasampunipun nganten dipun jamasi didusi nganten lajeng dipun sembelih. Cara caranipun damel sate kambing niki madosi aku ya promosi wong kene sapa ngerti do gelem tuku. Kedah dipun sembelih milih medok utawa kambing ingkang lemu ning murah regane. Kersane bathi. Sasampunipun wedhus utawa kambing menika dipun sembelih, wedhus menika lajeng dipun wedaki. Dadi nganten rampunge dikramasi langsung diwedaki. Wedak monggo ndamel tulip, wedak pon monggo kersa. Sasampunipun nganten diwedaki nganten lajeng dipun petenteng sikile kentul-kentul ndase. Atuh. Kersanipun gampang jenengan badhe napa napakno wedhus. Niki kedah dipun petenteng sikile kentul-kentul ndase. Edan mau piye ta wong? Sasampunipun wedhus dipun petenteng sikile dikentul-kentul ndase, wedhus menika lajeng dipun alisi. Nganten langsung dialisi dicelaki saksampunipun dipun wedaki saksampunipun nganten dipun alisi dipun celaki nganten lajeng dipun bredel wetenge buwetot ususe ya mati apa ngantene saksampunipun dipun petenteng ajeng mendhet napa daginge dipun bredel wetenge jupuki jeroane jeroan jenengan olah saged jenengan masak napa mawon saged jenengan damel asem-asem napa mawon saged. Sasampun wedhus dipun bredel wetenge, buwetot ususe, wedhus menika lajeng dipun lipeni utawi dipun liftiki. Nganten kedah dipun liftiki kersanipun boten ketingal pucet lambene. Sasampunipun nganten diliftiki nganten lajeng dipun lulangi. Kersanipun gampang mendhet daging wedhus kedah dipun lulangi. Lulangi jenengan sumbangnya teng masjid langgar nggih mboten napa-napa entuk amal. Lulang jenengan damel napa kemawon saged. Sasampunipun wedhus dipun lulangi, wedhus menika lajeng dipun gelungi. Mati aku. Nganten kedah dipun gelungi, kersanipun ketingal adat jawinipun. Saksampunipun nganten dipun gelungi nganten lajeng dipun jupuk daginge. Wis gen entek daginge karek kerangka tok. Astagfirullahaladzim. Saksampunipun wedhus dipendhet daginge, wedhus menika lajeng dipun jarii. Nganten langsung dipun jarii, saksampunipun nganten dijarii nganten lajeng dipun keteki cilik-cilik. Kersanipun gampang jenengan anggenipun damel sate daging menika dipun keteki cilik-cilik. Nah, nek sampun diketeki cilik-cilik daging menika lajeng dipun kebayai. Nganten kedah dipun kebayai saksampunipun dipun kebayai nganten lajeng dipun sunduki. Wong kok lah ya arep pempak, Pak. Daging lajeng dipun sunduki. Bakul bakso ya disunduki ya gak apa. Kersanipun gampang anggenipun mengken jenengan ngarepake. Sasampunipun daging menika dipun sunduki, daging wedhus menika lajeng dipun lungguhke pade-pade. Jadi nganten sakwise diriasi wis dadi langsung lungguhke pade-pade. Sasampunipun nganten lungguhke pade-pade nganten lajeng dipun bakar. Wong kaya ben. Dipun bakar, dipun kecapi, nempun mateng. Satene dipangan, sujene culekno matane tukang rias nganten. Kalah kan nyulekno. Semanten ugi nganten lanang saksampunipun diriasi kedah ngagem keris langsung dijabut, dibethot. Keris enten gunane. Apa gunane? Langsung culekno mripate bakul sate. Ngono wong wong edan ra kena dijarukon kowe yo bento. Kowe sing bento Ana wedhus bar tak bleh mbok lipeni. Kowe ku yo edan nganten bar dikramasi mbok sembelih. Ana Tek.
wedhus karek mbakar terus digelungi. Lah timbangane kowe nggak ana nganten kok iso mbok nulangi. Open nggak tak keteki cilik-cilik aku gregeten. Wong kok dijak rukun kok angele ra umum. Ora iso wong kowe trae nurun. Lho ra kok nurun mau jenenge usaha iki ya penting to, Pak. Lah usaha wong istirahat ya mok sesasi bloko kok usaha ilah apa? Megeno wong. Nek menawa payu ngono lho, Pak. Usaha nek wayah poso sesuk iki ra tebu nek wis wayah tebang. Lah karepem Ya melok tebang tebu. ora buta. Yo nek ra buta ya nyuloh garangane. Malah emoh wong kok kloro-kloro mbok kon nyuloh. Aku nek eling garangane malah kudu ngepruki mbokem. Lho, lah kene Sing taun wingi aku njaluk dhuwit mogol tak nggo usaha pitik malah mbokem usaha nernak garangan. Pitik anggere kiyik-kiyik pangan garangan pitik anggere kiyik-kiyik pangan garangan. Ngono iku garangan dimasak ya dikon mangan aku. Enak, Pak, enak. Iya wong iku garangan rasa pitik. lah wong karo bojone ra rukun meneh karo anake, Pak. Lah aku anggere rukun karo bojoku terus meteng neh kok. Mulane ra tak rukuni. Wonge mbok sing rukun kaya panjenenganipun Mas Agus. Mas Agus Karo Mbak Puji. Mbak Puji. Rukun keluargane, rukun karo tangga-tanggane. Delok Pak, duwe gawe disengkuyung tangga kiwa tengen do melu melekan melu ndonga ben supaya Mas Agus sekeluarga tansah pinaringan rejeki ingkang kathah halal lan barokah. Amin. Bar duwe gawe rejekine ora lokak ning tansaya kebak. Amin amin. Mulane Mas Agus dina iki entuk nugrahaning Gusti tenan. Lah iya. Nyata wis ketok iki wayah udan gak udan. Alhamdulillah kok ya terang. Gak roh rembang mengalor mang walah tawur sira umum. Rembang mengalor. Oh anyung wantak ampak-ampakan terus juwono bindar lore. Walah. Oh anyung wantak tawur-tawuran. Berarti banjir bandang Pak ning Lho sing ngomong sapa ntrae lore iku ya segara. Udah ora ana banyu ana segara. Lore Lah lor bentar lor juwono segara. ya wis suwe ketek nek iku ngancen segara kok iso. Perkara Rumangsaku banjir. ora banjir nek banjir iki keadaan pomo kletek banjir wong ngisor-ngisore do kelep kabeh. Ya terang Mergo alhamdulillah. kene termasuk dataran dhuwur, dataran tinggi. Lah iya. Sing baku kajate panjenengane wis rampung, ora ana alangan sawiji apa kari gula wentah putrane sing disunatke. Nggih, muga-muga dadi bocah sing pinter. Amin. Iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Lah iya. Anu Sariman men endi, Pak? Sing roh sapa wong Ora ndang metu ki lah apa to? Mbah rumba-rumbu tengar-tenger ning pojokan. Dene iki sing bayaran larang lho. Oh, tenger lho ya. Ora ndang-ndang metu iki lho lah apa kowe? Ada apa sih? Ketoknya kok mengenteni aku ya? Gayane nggowo HP. Ben kaya dagelan ya? Lho. Atok ngenteni kowe iku lho. Kowe iki do ngopo kok do geger? Lah Wong iki ning pinggone klethek ning daleme Mas Agus. Lah iya. Nek iso tak kandhani ya kene ndor. Kim. Apa? Tontonane iso dadi tuntunan. Oh, bloloken ngono to ditaken. Lho matane siwer apa piye? Lah jare tuntunan dadi tonton. Maksud iki nek iso iki mbok yo aja tukaran kowe bapak karo anak. Lah terus. Iki perkara apa to, Kim? Ndak perkara promosi nek tak rungokno, Kim. Iya. Iya iki mang aku arep buka usaha. Usaha. Ya usaha tapi promosi ya aja kaya ngono, kaya kowe barang lho, Kim. Ana kaya kowe barang klondor. Wong apa jenenge manten bar diwedhaki kok terus diketok-ketok ndak ya kowe ya sing kleru. Salah. Cangkemmu ditoto. Iki lho Sariman. Ana manten bar diwedhaki terus diketok-ketok. Iku sing salah kowe. Kleru kowe. Sebagai wong tua ora toto, kamu tidak berpikiran yang aduh apa itu? Berarti apa itu ya? yang jernih. Ya Seneni man. Berarti nganten ora oleh tak ketok-ketok. Ketok, lho kowe barang ya kleru. Aku kok kleru. Ana wong wedhus kok dikai jarik barang ora edan. Njari nganten kok. Ya ora, tapi nek iso ki ya mbok sing apik. Apa Bisa nggo tuntunan didelok dipriksani karo bocah cilik. Bisa kok nggo tuntunan. Ben kowe ora geger ku gampang. Carane. Promosi aja awor. Lah terus carane. Siji ning Pucak Wangi, Terus. sijine ning kene. Ora bakal tukaran. Lah kowe iki ya malah bento. Kok bentul apa? Ketoprake dina iki ning ndi? Ning klethek. Lah kok sing siji mbok kon ning Pucak Wangi siji ning kene, bapakku mbok kon ndagel ning Pucak Wangi kono. Ya ben jaran mau bentul lah wong rupane wis ngene.
Lho kowe diarani bento, Pak. Nek ngono sing tak ketok-ketok ora nganten kowe ae genteni tak Orang ini lho, ketok-ketok. aku ki mung solusi apik. Solusi, Timbang kowe solusi. do geger ngene wae. Piye? Kowe ya, Kim. Ya. Wong aku cek duwe dhuwit kanggo bos mogol, iki mau barbon. Iya, iya, iya. Ayo tajak jajan bakso ning mburi sing bakul bakso dadi mangkok lho. Mburi ae. Ayo, Apa? bakul bakso dadi mangkok. Lho, mangkoke sak piro? Alah. Mangkoke iki sak piro kok bakul bakso diadai mangkok? Ya malah angel nek iki. Aku nyai solusi kowe ben kowe berat tukaran kok. Lah iya solusimu ki piye? Bakul Bakso diadai mangkok iku lho mangkoke sepiro? Apa sedeng mangkoke? wes aku ganti sing kebulet iki. Bakul jamu sing digodhog iki lho ning mburi. Kok bakul bakso digodhog untumu. Iku lho bakul bakso sing tumpakno motor. Oh sikile poklek iki. Mesti mati ya. Lah digodhog ra mati piye bakule, Mas? Aduh mati. Gak mlonyak piye, Mas? Bakul bakso dicrot-croti caos lho dan wong edan. Prenek kena moto lho, Man. Mosok bakul bakso dikai caos. Iku rekoso. Malah kuwi kok kabeh iku. Iki masalahe malah ning aku genti iki. Lah salam Lah salam. Kowe karepem aku ira. Apa? Rak bakul bakso sing ditutuki mang le. Ayo Kang nyonyor ndase iku. Kowe malah kuat jotos biasa lho kowe. Aku malah genti diamuk. Bakul jamu, Bakul bakso. bakul bakso. Bakul bakso sing Diadai. diadai kaya toples iku. Man. Ah, iku lho dadi kaya toples iki lho. Iya, sing ketok ning pentol lho. Iya. Iku lho dadi toples iki lho. Iku jebret. Apa ya sedeng toplese? Tetel. Aku malah melu stres ngrasakno kowe. Aku arep mengatasi Man, kapan melok sapa? melok stres. Enak melok Wahyu Manggolo main terus. Stres itu ora ndi? Ini kita malah ngekopior nah. Loh, enak iku Kayak man. Mas aku sono bendul tara Mas. Iya iya, nggo mecah kopior mangi kan. Ora baca iku cah loro iki lho. Aku tak dagelan aku dhewe. Lah piye to, Man? Aku melu lagi. Lah jarene sampe melok stres. Stres iki ketoprak ndi? Iya, Re. Lah iya sampe melok. Maksudnya stres. melu bingung lho. Oh, bingung. Dangdut apa bingung. Campur-sari. Nek Nyung bingung. bingung ngono. Campur sari ku bakal ora iku. Lah apa judule? Campur sari sido geblak ngono. Aku kok malah melu stres. Lah kok Lho, melu bingung stres. lho ngopo? Aku ku arep mengudari persoalan iki lho ben ora tukaran. Nggone Mas Agus aja nggo tukaran. Oh, Awake dhewe ditimbali kon seneng-seneng menghibur masyarakat kletek. Iku yo lucu. Mbak Puji gak ngamuk nek nggone Mas Agus tak nggo tukaran. Wong nggone Mas Agus ya khusus nggone Mbak Puji tok. Lah apa kok aku tukaran karo nggone Mas Agus? Nggone bojoku aja enak. Iki piye nah iki bulet. Apa melok stres nah kowe? Dagelan iki piye kok wangile ngene? Nangil yo aja garap ah, lumpati liyane sik sing gampang-gampang. Dar, Un dalem. kowe pengen urip ta ora, Dar? Iya, Man. Ngomong terus terang, Dar. Iya, iya. Karena nado omahe padha ngono, Dar. Iya, Man. Aku kok gregetan. Sandak kali gocine kaus. Sabar, sabar. Ayo sing bagus terus seneng. Iya, iya, iya. Kowe sesuk tukaran. Iya. Iki Tuku pokoke bakso. bakso sing dadi mangkok. Ora bakso kok diadai mangkok bakso. Awake dhewe metu ngantek pajar iki Ade yo. ngerti wajar. Lah iya. Nek lesu tuku bakso sing diadai mangkok, Ya, bakule sing ditumpakno sepeda, terus digodhog medhok jabutine ya. ya karo ditutuki ting-tingne. Terus sok balik ngono. Saurunge nyanyi Pak Apa? Salman. Oke. Ngaturke gunging panuwun. Matur suwun Mas Agus sak keluarga. Kagem Mas Nggih. Agus. Kare Mbak Puji, Mbak Puji. Wah, iki khitanane putrane panjenengane Mas Ganteng. kok Mas ganteng. Sapa jenenge kowe ro? Putrane Mas Agus. Iya, jenenge Mas apa aku ya lali ya. lali tekok jahe tekok rono maju. Asmane pun sinten? Mas Irfan. Isan. Delok. Apa? Pengen kakan pentol bakso. Wah, juga atas itu. Irsan. Mas Ir. Ya, mungkin nah. Bakal bakso sing Mas ditutuki. Irsan. Iya. Iya. Mas Irsan. Gawe ini luar biasa, rino wengi diparingi lancar. Alhamdulillah. Amin. Lala yo terang, Ya, ya ya. hebat tenan iki pokoke. Wis luar biasa ya, Jane Man. nek golek dukun tolak udan iki ndi lho kok iso hebat iki. Tolak udane dukun wah dadah men lho. Ning Apa? kene ning Ana tenan? eneng. Sopo? Lah, wis buka. Wis buka meja, buka umuman. Oh, apa bose ketoprak iso dhewe? Mogol saiki. Masa iki mau ning mburi sekesel sila iki ngomongno. Lho alah, kowe garo piye? Garo sila terus ning garo. Iki mau
Iya sore iki Iki ora bablas ning mburi spesial mau menenge. karo cangkeme ngene. Gak ro teman. Gak ro. Alah goblok kowe. Ngapa? Wonge pedesen. Rapi. Aja disambelno karo Mbak sapa mau? Mbak Puji. Mbak Puji. Luar Oh, biasa. uman sambel. Matur Aku nuwun. ora uman sambel belas. Ning aku uman daging apa mau? Daging wedhus apa iwak sapi mau? Wah piye? Iwak sapi apa iwak wedhus Bu mau? Iwak wedhus. Wah. Oh aku uman sak pawiring ning mung tak pangan loro aku. Lah kok ngono? Loh. Iki usiane sampean kan wis saya tuwa. Oh iya benang bener. Nek iso aja mangan iwak wedhus akeh-akeh. Heeh. Bahaya lho. Kok bayane apa? Loh, wedhus iku mengandung kolesterol. Kowe nek nganti kena kolesterol cilaka kowe. Ora nggugu aku. Kok iso mosok Ndur? Ngono wong kene do ngingu wedhus. Lah iya wedhus kok mengandung kolesterol ya. Mengandung kolesterol ra percaya kowe. Tenan wedhus mengandung kolesterol. Nek iso aku kurangi. Alah wedhuse sapa wong aku mangan meh dadi bakul sate wedhus kok aku wis roh wedhus kok. Lah kok ngono? Wedhus kok mengandung kolesterol. Kolesterol jare rong kemlok. Kolesterol. Wedhus iya nyandunge cemek iku ya cempe ku ana wedhus metu terus penyakit tok ngono. Ya bener Sendor. Oh alah aku di Ya bapak iki mari tukaran ya iki. Ayo hiburan ae kan timbang tukaran terus. Bento wong kolesterol iki penyakit kok Penyakit iso. apa wadakno Lah mengandung. iya dek iso wedhuse meteng kolesterol. Ora bojomu ae mengandung Maksudnya iki Mengandung apa? sapi ngono. Maksudnya iki wedhusku, kowe nek kakek mangan iwak wedhus. Parek. Ya nek warek ning kowe kena darah tinggi nek kakean. Ki gugu ke, Man. Kena darah tinggi. Aku manut kowe Ndur. Ini tak omongi. Piye nae? Saiki dek mangan iwak wedhus kok keneke darah tinggi kayal ora? Yo. Saiki umpama kowe mangan daging pitik. Heeh. Keneke darah apa? Darah pitik, Nek mangan daging sapi keneke darah. darah sapi, Lah nek mangan daging wedhus keneke darah. darah wedhus. Lah iya tek jarine bener apa ora Oh, omong? cangkemmu ya bener iki. Kowe ono mangan wedhus kok nek darah tinggi. Au Lho tinggi ku darahe sepiro? Lah iya, nek Goblok, mangan daging wedhus keneke ya Darah darah. wedhus. Nek mangan tinggi ya keneke darah tinggi. Tak pikir tinggi itu gede sepiro. Lah iya kok Goblok dipangan. canom goblok kowe iku. Ora di. Alah Iya ya, Man. Aku duwe bapak kok iso kaya ngono, sariman ya ngono, aku sesuai lak kendat iki ngrasane dagelan loro. Ana lagune iku. Apa? Apa? Kendat kaline wungu ajar kenal karo aku lelene mati digepuk candak tali gocil Tel. Lho kok malah aku sebuah. Edian iku. Iku lagune kendal kaline wungu. Ya iku mau rasa pikir. Kendat. wis Darah wedhus. darah wedhus yo Oke. sunane napa Sunane apa? Mbakane, Mbak. Mbak Puji Mbak Ut Mbak Puji turuti, Mas Agus turuti. oh nggih Sing siap penting Mbak kasil. Puji ngersake lagu apa, Mbak? Waalaikumsalam, Mas. Lagune kok assalamualaikum. Mbak Puji, pinarak pundi? Ngersake lagu apa, Mbak? Hah? Lagu kok ikhlas. Mbok yo sing lagu seneng-seneng ngono lho. Sariman kowe kon ngentrong-ngentrong, Man. Man kowe dikon ngentrong-ngentrong jare. Kendange tak adol ini. kondang botol Ayo, mati atur sing kepenak. Napa Mbak Puji? Mbak Puji pokoknya dituruti karo Mbak Mas Agus. Puji iki Apale- nangkap ketoprak apale sing yo Puji ya nangkap ketoprak. apale yo ikhlas Memang jolo receh pirang-pirang ngono kok iso. Hah? Iya, nang sawerna meneh. Selak ilang dari Mbak Sawirno. iya nek didekemi malah manak dadi akeh Ngono iya. ya wis nek iso ikhlas ya dikai ikhlas Ikhlas sih lagune sing piye le? ikhlas ate piye to ndak gawa kono ngono lak lagune ndak iku no Kok wis gorono piye lah? lah ikhlas lah apa Kekno ngono ya. ya ndang Yes, aku ikhlas gawanan. Ikhlas Jangan. iki lagune sapa to? Trimo mundur Dedi Kempot to. timbang loro terus. Lho. Ora mari. Sik ah kok iso. Kowe lagu kok malah awur-awuran iki piye to? Lagu itu kemana lho? Trimo mundur timbang loro terus. Loro ati. Lah yo atine terus diberat terus. Loro ati kok loro terus. ana lagu kok Walah. Timbang mundur timbang loro jantung. Ndak ora pantes. ya ora Loro pantes terus. Ning wis rada lali aku nek lagu. Lali buka iki Google. timbang loro ati Napa, Mbak? oh ya Oh ya. Man,
Kowe dikon nyanyi kan lho, Man. Nyanyi apa? Nah, kon nyanyi lho, Man. Nggih, matur. Alah iki lagune Sariman ya nangis iku. Ayo Man nyanyi, Man. Nangis tenan iki ya. Lagu sembarang pokoknya nyanyi. Musiknya rock. Ora duk cek duk cek duk. Oke, Man. Oke, Man. Disiarno biasa sih. Oh, siaro. Ya di mana? Sariman lagu sembarang kita Sariman gak iso. Oke. Oke. Oke, para pemirsa, para hadirin yang berbahaya. Kita tampilkan, kita samplok bareng-bareng penyanyi. Nyonyor penyanyi. Kita sambut penyanyi yang tidak asing lagi, yang telah keluar dari dunia dan akhirat. Inilah Samiren. Heru. Inilah Mas Heru Sariman. Tapi enak lah. Oke, semai boy. Lagu jaluan yang baik kau mau. Sembarang dengar. Asik. Sembarang dengar. Ono krecek, ono bugis, ono semongko, ono akuan. Sembarang dengar. Sembarang sembarang dengar. Sembarang dengar. Ono krecek, terus ono bugis, terus ono semongko, terus ono akuan, terus pucuk aja lali. Sembarang dengar. Penyanyi iki sembarang dengan jalan yang baik kok. Yang penting tak turuti dibangun diamuk. Lagu sembarang Iku mah lagu apa to, Man? sembarang dengah. Kowe lagi itu mau lagu jalan sembarang dengah. Nek ada kelan stres gak iso iki. Lah saiki sing njaluk ya bingung. Ya wis tak turuti. Ono krecek, ono bugis, ono aqua. Teh pucuk, kopi gul, sembarang. Wis tak kei. Wah, Wamu. iya. Ya wis sing penting dikei sembarang dengah. Lah iki enten pamundutan saking bapake ngersake ati kesiksa. Ati kesiksa. Tak wenane. Oke, liyane sembarang dengah apa? Jaluk dindingane. Sembarang dengah. Sembarang dengah. Liyane. Ya, kok mari ngene. Gimana jalukane angel lho? Sing penting nyanyi lho iki. Ayo nek. Sing penting nyanyi. Angel mbak iki ora njaluk lagu aneh-aneh. Sing penting nyanyi. Nyanyi sembarang. Wis. Sembarang dengah. Aku stres. Man. Buka kabeh lho. Man. Lagu. Kok bar rokin kok kowe engko. Oke. Ya.
Engko Aku nyanyi apa? Kowe eling-eling lagu. Baik tak kei lagu sing penak. Ya. Tak idoni lho, tak idoni lho. Sing penting nyanyi. Kowe ora tekani ora le. Wis. Lagu sembarang dengah. Sing penting nyanyi. Kowe ora tekani ora le. Kowe ora tekani ora. Amok man. Apa-apa. Wis sesuk nek aku nggae ketoprak ra tak jak kowe. Kowe ben diajeni. Amok man. Wis tak kandhani. Kowe nek ra kena tak esuk aku nggae ketoprak ora tak jak kowe. Jenenge apa ketoprak? Wahyu Manggolo seri 2. Sembarang Mas bar Mas wis. Liyane Mas. Timbang aku stres Mas. Liyane. Lagu apa, Man? Perkara kowe lho mbak lagu iki malah metu kabeh ya. Mbak dikei lagu suratan ya. Ya, sembarang. Lho kok sembarang? Sing durung metu Mbak, kowe njaluk lagu sak karepem ngono. Nah. Dadi tak toni sak karepem. Sak karepem. Arep mubling, arep jengking sak karepem. Ayo, Man. ati kesiksa monggo. Ati kesiksa. Bar iku tak kei khusus, Mbak. Aturi anu bawa Mas monggo. Oh, bawa. Diwenehi mat-matan kersane sing sepuh-sepuh ya Ngematno. Turu. kok turu to. Temen penggali. Lho ketoprak kok turu. Saking kematno duduk kantuk. Ati keseksa. Oh lagu sak karepem iki. Lah sak karepem ana ngobling, ana jengking sak karepem. Ora ngira yen ngapusi kowe ngapa Ayo, ayo. liyo Ayo Yayi, manungso Yayi. Yuk. urip tansah koyo ngene nangis atiku keseksa udan tangis saben dino Tegong larani atiku tan sahna longso Ati kesiksa Sonagol bersama Sonagol. ati kesiksa Sugeng dalu. Sugeng punyarakan di sekisok. Resani pagelaran kita. Wahyu Manggolo. Apa kabeh lelakonku kotaku nlarani atiku urip tansah koyo ngene oma ra ono tentreme nangis atiku nelongso ku tangis sat saben dina tak kandhani tak tresnani ora ngira mung tansah ngapusi
Diaturi matur suwun. Sedaya kemawon. Sampun mriksani Wayi Manggala. Duh, ana apa kok nyeksani? Kok nyeksani lho? Mriksani. Mriksani sakotan. Kuping ngemu. Ayo. Wis diaturi ae iki ae. Diaturi apa neh? Lali janjine. Lali janjine, Man. Oh, nyanyi Sariman, nyanyi, Man. Sumpah lho nek apal aku. Arep disawer, Man, lali janjine, Man. Wis dicepaki kalau receh-receh. Aku janji jane eling sing tak wis saisom niku lho Mbak Puji bareng iki lho apa Man. Man. Lali janjine nggih. Ah, lali janjine mangga. Rekasane dhuwit yang ngene iki. Ayo Man. Nyanyi sak lagu Man. Aku lah arep disawer Mbak Puji, Man. Spesial kanggo Dek cilik. Ya wis. Oh, sing digawe njaluk Tresna Waranggono. Oh, Tresna Waranggono. Wis, manut ya. Separo Mas, lali janji separo Tresna Waranggono. Separo Tresna Waranggono saja. Heeh. Matur suwun. Heyo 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 heyo. Sak nyanyi aku. Dosa, dosa, dosa. Ada kecawer gimana? Ayo, masuk. Dino minggu sing tak tunggu. Neng Tawang Mangu nganti lingser sengengene ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mangkel aku mangkel yen kepatok pipimu mesti tak jiwa lali janjine kapane alasane Manggung duet ya. Tresna Waranggono duet ya.
Duet Mbak Puji ya, apa? duet monggo. Tresno Waranggono. Nggih. Siap. Monggo sing milih sinten? Matur suwun. Dadi ana karuananmu. Sakmene aku go sih tresno kelawan kowe. Tenan kuwi Bayu. Kaya ngono. Aku go tresno kelawan kowe. Kados ngaten panjenengan nggih, Bibi. Kang Mas Bayu menika garwa kula. Kenging menapa panjenengan tresnani, Bibi? Perkawis menika kula mboten nrima. Kula pradonke Kanjeng Rama. Rama! Apa bener, Rosan? Nggih, Kang Mas. Sedaya menika boten badhe kula selaki. Kula tresna kaliyan Bayu. Bayu semono uga. Tresna lan Resna Santi. Leres. Kene apa ing ngarep sira ora matur walaka ning kersane ingsun? Sira suwani karo marang panjenengan ingsun. Kane kuwi.
ora ana bumi sak cengkeng kanggo kowe bayu ana ing negara Medang Agung. Minggat. Sono go. Sira Retosati. Gandeng sira luput wani tresnani garwane putra pulunan dewi. Mapanane Pakunjaran. Gagar wigartan antuk karya sedaya panjanga panjenengan badhe ngrebahaken wonten ing Medang Agung. Jalaran senopati saking Medang Agung ingkang nami Bayu menika ngedap-ngedapi. Malah kapara wedal menika Bayu nampi kanugrahan dados putra mantu wonten ing Medang Agung. Yen ngono Medang Agung saya kukuh bakuh mergo duweni kekuatan ing Bayu. Nanging aku ora bakal mandheg semene. Nah, nalika semono Rama mempeng semedi masing asamun. Bisa megobang nubuhake kraton Medang Agung dalane mung siji. Menapa menika Rama? Ora ana liya. Dewi Bandari kudu colok. Badhe kula colok. Gusti. Ojo kowe. Wibuna, kapora ngarso. Lho ingkang sowan. Apa sepape nganti jeneng celak timbal? Kabar pisan dereng mangertosi. Aku pengen takon karepku. Niki. Apa bener kowe manyiswa ana ing Sela Putih? Leres menika. Yen ngono cetok kowe saiki dadi senopati sing tatak tanggung jawab. Nani. Mula kanthi kuwi, iki ana pakaryan kanggo kowe. Lajeng menapa, Kajeng? Kowe lumarapo ana ing kraton Medang Agung, Radateng Bandari. Wis atur jawab. Dewi Bandari Merwa. Matur nuwun. Tak pasang. Rakyat, lamun to aku madeg ana ing pengarepan. Ini apa? Pepitungan kelawan aku. Ya. Saka reka jayamu sak emah bojoku mati. Pancen. Mati sotan jingan. Ora sumbut bayar aku iki sesuk gegerut dengkeken. Rek tak ancam. Kowe kok ngancam karo aku? Aku ora sedo nyaduk kowe. Kowe nyaduk karo aku ngelimpe sapa kang dadi aran? Aku Joko Sembodo. Joko Sembodo. Apa karepmu sabelo karo Prastya? Pancen ning kene aku sabelo karo Prasetya mergo. Kowe Yo. kudu pelangane mungsuh ning panjelmaning iblis. Kenapa kowe bisa kandha kaya ngono? Yo kene ora. Mergo Iya. ning kene tumindak kowe wis misahake Prasetya lan bojone. Iya. Saka kuwi ning kene aku kan bakal musuhan marang kowe iki. Kowe arep wani karo aku? Pancen bener. Kowe arep bangga sing kok nggo bondo kekuatan apa? Ayo maju. Maju saja. Ya sampe jelas. Lho. Ayo metu kowe. Aku Kene aku kono. ngetesni pangepasanmu. Mat. Lho. Waduh. Waduh. Sedulur, aku matur nuwun banget kelawan kowe. Redene kowe sadar kelawan aku. Nanging aku pengen mangerteni tenane iki sapa. Dadi kowe kepengin mangerteni sejatine aku sapa?
Aku mau warsih, Kakek. Mawarse. Iki tukang mawarse. Wis urip kok, Kakek. Kowe isih urip. Nek seneng-seneng kuwi mbok aja nek sak tengah ngalas saru. Seneng-seneng pripun? Pacaran kok nek tengah ngalas kok ngene. Sampean iki kleru ing panampi. Peru mangkene. Menika mboten pacangan kula. Kapara sampun dados bojo kula. Bocah saka ngendi? Kula saking Karang Sawit. Barang sawit. Nggih, Sopo ngadat diaran? kula Prasetyo. Anake sapa? Nggih, kula naminipun Sari. Sari. Nggih. Yen kaya ngono kuwi pulun aku dhewe. Lajeng sampean sinten? Aku Bayu. Bayu. Kalebu Pak Demu. Nalika semanten ibu kula nggih paring ngertos dumateng kula mbok bilih gadah sedulur. Pastyo. Nggih kados Iki ora dalan kanggo kamukten ing busuke. Gelem kuwi nentremake medhang Agung lan Megobang. Ngaten. Nggih kula suwun kanthi sanget sampean nggih sabiyantu dumateng kula. Kaya ngono aku bakal tuturi ora sak muri. Ngaten. Aku dalem sampean. Monggo. Andari. Kowe mesti kaget apa sebabe nganti aku tumindak kaya ngene bradat karo kowe. Ji, Paman. Kaget. Apa sebabe nganti aku bradat karo kowe mergo wong tuwamu iki pinangka dadi musuhku. Saka karepmu nganti aku tumindak kaya ngono kowe arep tak pateni. Ning bareng aku ngerti rupamu ayu, nggo heman. Mula kowe ora bakal tak pateni malah kaporo. Kowe bakal tak pek bojo ndukku. Ayo, gelem apa ora? Kula jembatan purun, Nok. Ora gelem mergo paman iki wis tuwa. Ji. Ning kowe kudu ngerti tuwa-tuwa ning kapuk. Napa? Dhuwur mabluk ngisor isih iso ngamuk lho, Gelem ta ora? Gelem ta ora? Mboten, Paman. Ora gelem. Diaran. Mergo iki garwaku sing kok kothok-kothok. Bojomu tiwas kebeneran. Beneran piye? Yen pancen kowe iki bojone Bandari ning papan kirisan gawe bojomu tak jaluk. Waton aku setengah kali pat. Col, iki sapa? Kowe to, Bro? Duh. Kowe yo. Wow. Apa? Iki pengen iki. Nggih. Sak tenane wong tuamu. Dipun Sing rikala semono kowe isih ana wetenge ibumu ora diakoni wong tuamu. tiyang sepuh kula piyambak. Sing ukir jiwa ragamu. Sik. Kowe ngandhake cah nom iki anakku, ketemu pirang perkara. Kaya anak Sari. Jadi Iki anak Sari tenan. Le, aku bapakmu, luar iki. Ya ora gelem ngakoni Doni. Wes. Joto simawon. Ora nyono babar pisan yen to anakku wis semene gedene. Banjur simbokmu sarining. So, yen ana kaledangan aku bakal njaluk ngapura simbok. Jenenge sapa? Prasetyo. Anggono to. Ayo iki matur nuwun banget dene sira lan Yai Retnosanti keng bisa ngendarat Adipati Megobang. Mula kanthi kuwi ing kene panjenenganku luput merga wis misahake katresnanmu lan kadang Retnosanti. Kanthi kuwi
yen ana renaning atimu gelemo siramu mayuh kadang Retno Santi minangka garwamu. Kantun Retno Santi lan Bandari sagah menapa boten? Retno Santi piye diwayuh karo ponakanmu? Kula saged Kang Mas. Kowe piye Bandari diwayuh? Kula saged Rama. Wes. Kae sapa? Kula Prasetyo. Prasetyo. Iku melu Sabiantu. Nggih, Pernah apa karo Bayu? kula niki nggih kaponakan piyambakipun. Niki putra kula Sinuwun. Iki Nggih, beranipun kula putra wonten ing Kadipaten Mekoban. kaya ngono. Pangapuntenipun menawi sedaya kula awet saking patrapipun Sidarma kula sakmah damel geger wonten ing negari Medang Api. Perkara kuwi mengko kang ngrampungi Prasetyo. Ngono niki. Mergo kowe duwe pepitungan lan Prasetyo. Kados mekaten niki. Prasetyo bakal nampa ganjaran tak dagawe prajurit ana ing Medang Agung. Semono uga Sira Bayu. Inggih, Komplange Kadipaten Megobang, sira keng jumeneng Hadipati ana Megobang. matur sembah kula. Kanthi kuwi ayo bareng-bareng kembul bujana wiwaha Andrawira. Maratan paring